Oh,
Sinak saling
mlaku. Terima kasih.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kunjuk wonten ngarsanipun para pinisepuh. Aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Sumrawahipun para bapak sotoro ibu ingkang sami rawuh wonten rikalenggan siang punika. Langkung rumiyin kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Awit kawula wantun ngadeg jumantaka wonten ngarsapan sami mbok bilih kawula sagotrah. Saking rombongan campur sari pagoro. Wonten ing siang punika makarya wonten dalemipun Bapak Jumali sekalian ibu. Nah ninjih ingkang hamku gati yanipun Bapak Jumali kanthi kagungan ajat non ninjih. Ngemah-ngemahkan putra putrinipun ingkang hasesilih Roro Ayu Intan Munikasari. Daup kalian Bagus Mahmudi Alamsah Dewantoro ST. Putra jalu saking yanipun Bapak Muhammad Nuling sekalian ibu. Bapak bilih wonten Pak Pawian siang punikom. Paguyupan campur sari wonten pawian siang punika kasengguyung lumantar kadang-kadang live streaming lumantar Anugrah Mandiri Jakarta ingkang kesebuan dening yanipun Bapak Wandi ugi makarya sesarengan lumantar sound system Pepayu kasebat dening yanipun Bapak Pono ugi makarya sesarengan lumantar sound system Luhur Nada. Wonten wancang punika karingan wonten cacah sekawan biduan mbok bilih setunggal mboko setunggal kawula jenengaken. Ingkang kula sebat ingkang kula pindah yanipun Dyayu Tuti Pagoro campur sari katoran Jemeneng. Ingkang selanjutipun ugi ingkang nyengguyung lumantar campur sari pagoro yanipun Dyayu Mira Pagoro campur sarinya Indonesia katoran Jemeneng. Wadene ingkang selanjutipun ugi yang ingkang nyengguyung lumantar campur sari pagoro yanipun Dyayu Ririn Pagoro campur sarinya Indonesia katuran Jemeneng you know. Ingkang selajengipun punika
ingkang nembe gantos busana punika wonten Diayu Irasopira ingkang nembe ngrasuk busana sekedar male ugi lebet wonten ing pagelaran siang punika. Ugi kesebuan dening yanipun Bapa Deden ugi Bapa Sukron kasengguyung lumantar kadang sepuh punika saking wakil pagoro punika mugi katur biyanipun Bapa Roni ugi Bapa Sarju monggo katuran kapan melih live streaming monggo katuran foto sareng lumantar kadang-kadang pagoro sumangga Pak Roni katuran jengkar saking Palenggahan monggo foto sesarengan monggo monggo Bapa Sarju Pak Roni monggo sekedap foto sareng. Bilih kawula piyambak penjaripun rekam kesehatan kan berdesa kedua negan siang menikong semoga kados nopo kriganipun kadang-kadang saking pagoro campur sari Indonesia kados nopo kriganipun monggo manut yo monggo katur. Mas Deden, monggo katuran, dengar saking Palenggahan.